ngladeni gendruwo wayah awan. Rong dino sakdurunge arep dolan menyang gone kancaku sing mapan ana ing tlatah Kokap Kulon Progo, aku wis kondo marang sisianku yen aku arep mangkat wayah esuk. Panggang menyang Kulon Progo iku klebu adoh. Yen mangkat esuk mengkene tekan tujuan ora kesoren, lan yen bali tekan panggang meneh ora kewengen. Mangkono iku ancasku. Arep metu ngendi, Pak? Pitakone sisianku esuk kuwi nalika aku wis cekat-ceket siap-siap arep mangkat. Gandeng isih esuk, isih omber wektune, aku arep mangkat gliak-gliak metu alas tuwa wae. Ngiras pantes golek swasana anyar. Semaurku sinambi tumuju mburi omah arep jereng nganduk sakwise adus. Nyebut jeneng alas tuwa, aku dhewe sejatine nduweni rasa wedi. Akeh sing kondo klebu wingit. Dalan aspal sing jembare mung 2 meteran ing tengah-tengahing alas tuwa iku wis diaspal alus. Sing liwat akeh-akehe mung warga kiwa tengen kono sing arep menyang alas golek kayu utawa ngarit. Saka ngomahku tumuju panggang adawe 10 kilonan liwati dalan sing kiwa tengen ngrembuyuk wit jati lan maoni gede-gede duwee perhutani. Mula yen liwat kono wayah awan rasane edum banget. Angine seger babar pisan ora panas. Aku pancen asring yen arep mudun arep menyang Bantul utawa Jogja liwat alas tuwa. Senajan ora rame nanging kudu ngati-ati amarga dalane munggah mudun lan akeh penggoan. Esuk kuwi wayah ketiga, srengengene katon terong-terong sanajan durung panas. Dadekake awak kepenak, aku cekat-ceket cecawis arep mangkat. Pit motor sing wis klebu tuwa wis ndak siapake ana ngarep teras omah. Yo amarga tuwa iku, aku ora lali nyervisake yen tak tumpaki rasane wis ora kepenak. Aku pancen asring mudun. Mula kahanan pit motor kudu beres. Amarga tlatah panggang tumuju Bantul utawa Yogja iku gelem ora gelem kudu ngliwati alas sing klebu jembar sing kiwa tengene babar pisan ora diperangguli wong dodolan bensin apa meneh bengkel. Anane mung wit jati lan maoni mageri dalan. Wes bun, aku mudun. Pamitku marang sisianku sakwise nginguk kamare anake sing isih ngelempus turu. Yo pak, ngati-hati. Semaure sisianku ono ngarep lawang omah. Esuk kuwi langit katon sumilak. Srengenge urupe mubiar-mubiar. Pit motor wiwit lumaku. Ora let suwe metu saka dusunku. Dalan aspal cilik tumuju alas tuwa katon sepi. Kiwa tengen isih ditemoni omah siji loro lan pungkasan dusun temu ireng pinggire alas tuwa. Pit motor gliak-gliak anggone mlaku. Tas ransel ndak panggul neng geger. Esuk hawane seger, isih akeh oce-ocean manuk alas. Kok kaya ora biasane iki? Aku babar pisan durung meranguli wong menyang alas. Apa wis padha mruput? Kamangka wancine iki wayah wong-wong padha tumuju ngalas. Batinku sajak rada gumun. Nanging kabeh mau ora ndak rasa. Pit motor wis mlebu ana ing alas tuwa. Wayah esuk
ana ing dalan tengah ngalas tuwa krasa adem. Pit motor terus wae mlaku. Dumadakan krasa angin rada banter. Bubar kuwi aku mambu gondo kembang kantil ndulek irung. Gitok dadi merinding. Aku ngupaya tetap tenang. Nalikane dalan menggok lan rada medhun, dumadakan ana ngarepku rada adoh. Aku nyawang wujud ireng-ireng kaya-kaya mabur cepet. Saka lor tumuju kidul ana dhuwur dalan. Aku kaget, kitok iki sangsaya mengkirik. Bubar dalan menggok, ndak wanek-wanekake pit motor ndak sudo bandere. Aku mengu ngidul pinggir dalan, penere wujutan ireng iku ngilang. Mripat iki mung nemoni wit-wit jati gedhe ana ereng-ereng pinggir dalan. Mripat iki terus nggoleki paraning wewujutan ireng-ireng kang nyolowadi. Pit motorku mandek ana pinggir dalan. Ana ing dhuwur jok pit motor, aku nggoleki paraning wewujutan ireng mau. Wit jati gedhe-gedhe ndak sawang boko siji. Biasa-biasa wae. Mung nalikane nyawang sakweneng wit jati gedhe wiwit ngisor temeka dhuwur, dumadakan aku dadi wel-welan keweden. Ana ing pang jati gedhe ana sakweneh wewujutan ireng lungguhan. Wujude gedhe dhuwur, ireng mripate bunder. Mripate nyawang aku sajak ora seneng. Keringetku gembrobyos. Aku wel-welan keweden. Aku agi-agi ngurupake pit motor. Pit motor sing biasa cukup di starter wis muni. Esuk kuwi ndadak nganggo rewel. Wola-wali ndak starter, mesin tetep wae ora urip. Kamangka wewujutan gedhe ireng iku terus wae nyepadakake aku kanthi penyawang sing sajak ora seneng. Wah, hahaha. Wewujutan iku ngguyu keprungu sora ana kupingku. Pit motor wola-wali wis ndak starter, nanging tetep wae ora muni. Aku adus keringet, aku sangsaya wel-welan. Pit motor ganti ndak genjot, wola-wali ndak genjot kanthi kesusu lan keweden. Nalikane pit motor kasil muni, ndak playokake sak banter-bantere. Guyu wewujutan gedhe ireng iku isih keprungu. Aku mengu memburi, wewujutan iku wis ora ana. Aku pengen cepet-cepet ninggalake papan iku lan tekan dalan gedhe sak cedhak kantor Kecamatan Panggang. Wonten napa, Pak? Keprungu swara takon. Aku ora ngrewes. Pit motorku terus melayu banter nglancangi pit motor mau. Tekan dalan gedhe, aku mandek kanggo noto ati. Wedang putih sing ana ing tas ransel ndak jupuk terus ndak umbi. Wonten apa, Pak? Wong sing ndak lancangi mau takon meneh. Ngapunten, Pak. Wau kula mboten semaur. Wau kula nyawang wewujutan sing banget medeni. Mila kula keweden lan agi-agi mlayokake pit motor niki sak banter-bantere. Semaurku. Wong kuwi meneng. Nggih, ngatos-ngatos mawon, Pak, menawi liwat dalan Alas Tuwa. Monggo, Pak. Wong kuwi ninggalake aku. Sakwise rada tinoto atiku, aku mbajutake laku. Thank you.